Nyak resik-resik mengarepe turu suwi ya ngomplong ini. Manggo dolanan ini piye karepmu? Karepmu piye karepmu? Karepmu piye? Ono. Yo kono to. Ya. Arepnya apa? Hah? Arepnya apa kowe? Ajak mainan toh. Hah? Ya nangis toh. Ya. Nyapa? Nyapa toh? Nyapa? Nyapa? Sana mak Mas Dian ngajaki Mas Dian. Apa? Ya kok nangis toh? Ya piye toh? Ya. Apa? Apa? Lho, lumu nek kene iki lho. Oke. Sana no ambek Mas Dian minta Mas Dian main Mas no. Loh, sana ambek Mas Dian aku enggak aku ngurusi bulumu itu. Loh, sana ambek Mas Dian. Loh, enggak main toh Mas, ayo main ngono toh. Ngono ta? Ngono? Ayo. Heeh. Oh, ya apa? Ya. Apa toh? Ngejak mainan. Uber ya. Nah. Tang. Dong tak. Gatel. Delok sing gatel-gatel lho. Awake nekok ra iso. Tak ukur wis. Ini kok gatel toh.